gabar bisnis kali ya, ada bisnis nih. Ya anu ya, dora ngelingi biyen nek cek awake iki do nglitik. Oh paling anu. Mikir iki aku biyen kaya ngono saiki aja do ngono. Neni. Wah, aku biyen tau dilelep-lelep neng kali. Ora mulih-mulih digolaki neng kali ra renang hiburan to. Wah, dilelep-lelep. Asem tenan. Yang biyen keras ya didikane iki, gawe buku ngono aku warek aku. Nah aku biyen ngarep ki ora pati ya mergane nggonku ora waris nul nek ngingu ki ora apa jenenge? Ora apa jenenge ya? Nek ora waris ki apa jenenge? Ora hoki lah ibaratnya. Dadi anggar ngingu wedhus ngono ki terus do gudiken kae. Dadi sese males ngingu ki. Manung ya ora ngingu. Ngapa? Bawaan jual beli tadi. Oh, ya ya. Nek aku tuku siji. Kadang-kadang gonta-ganti ya. Wah, jaran bareng pernah. Kan ini siapa sih, Bu? Tentang. Oh. Oh, sing go menggok-menggok ngono kae. Wele. Wong dia ya ben duwe anu bareng ya duwe apa sini delman bareng ya. Termasuk anu ya jaman biyen ki termasuk wis ya duwe wong nyampe iso duwe kuda barang ya anu barang dagangan. Oh. Barang pangan mah. Dadi ra beda kaya anu ya bakul motor. Ah. Motor apa wae ngrasake mergane anu motor jaman biyen yo GL100 Bang. Aku ge apa mbiyen iso pisanane nganggo motor ketok ya 75 aku wis digas buan. Gas buan ter kaya ora gelem layu. Oh tek. Kuwi nggone anu anake Pak Guru pesopong. Ajar-ajar diajari ki. Terus munggah meneh ajar nganggo grand kuwi aku wis mulai wani nang aspal. Kok numpake menggak-menggak wis geblek mburi ku. Wah, nang Pak Alam enggak wis wonane burimu bingung ke sing buri ngono. Iya, neng kan justru sepi kan kadang bebanter-banter to. Jadi ora ana jarang wong nganggo helm. Aku iso terus mulai lancar ya aku lunga ning Blitung kuwi. Mulai lancar nganggo motor iki. Sama neng Blitung kerja nggon nyayam bakso kuwi. Neng kono kan disediani motor terus. Bensin yo sak anune, sak jebole kasarane. Wah, dadi motor juragane nggo malpraktek. Motore mbiyen jaman mbiyen aku kelingan kristal kuwi. Tapi suarane kaya PSR di nganggo. Wah, rong enek metik biyen. Kan iki jaman iso motor Cina-Cina kae, Supra Cina. Ngono-ngono kae. Kuwi. Ario rong ana ane Jupiter jaman biyen, Jupiter pisanan kae. Kudu Jupiter pisanan kae, sik kaya apa kae. Kaya Jupiter pisanan kae. Supra anyar-anyar jedul Supra kae, Pak. Supra kan opo sing duplikasi to Cina. Nah, ning kono kuwi Neng kono cah dulu sedarane kredit motor lho. Mergo penghasilan timah kuwi. Wah, tak kono gleleng-gleleng tak cilik-cilik kredit motor. Heeh. Angger malam Minggu ki wis neng gonku to. Jajan bakso mie ayam wong siji ngono wis mie ayam bakso. Ngo minume do teh botol Susro kuwi karo Coca-Cola ngono tak cilik-cilik. Taun ki rong wingi. Yo 2004-an kae. Wong jaman tsunami kae.
zaman tsunami Aceh aku neng Belitung. Wah, neng kono ngeleleng tak cilik-cilik do kendel-kendel. Beruang apa bae nek sing lan transmigrasi angger sesasi pisan ngono medun nggawa terkai dadi sak trek ngono. Kuwi sine wong do blonco lan manggone rada adoh ngen rada ngen rame-rame nek transmigrasi kuwi. Di sini wong Jawa kabeh ngono do jajan ngono. Wis dadi kaya kampung Jawa jajane ngomong Jawa kabeh. Neng kuwi do blonco, iki blonjone iki nek ning kono kuwi sing tran-tran kuwi sesasi pisan ngono nganggo trek. Biyen. Blonco bulanan terus jajan-jajan ngono kuwi wah seneng ya. Kuwi jaman semono kuwi asik. Jaman isih nomor barang kae ati. Wah, tuku tuku nomor ngawur ning ora tau nembus. Ya togel ngono kae, tapi angger wengi ngono kuwi masangi korek kuwi. Mbah apa jenenge malu-malu iso kewalik ngono lho, ya tenan to. Gumun aku iso lho. Padahal wis gawe tak delike ora ngerti ora anak sing ngerti wong. Ngono sesuk engko ya engkone bali lho tenan lho. Hah? Mbah ya tungane engko aku lali aku ben mau yo ketok yo guru ana dijawab ngono lah istilah. Terus dijawab nyampe pernah sing ekstrim kuwi aku karo sing karo Budi to turut makam Cina kuwi. Sing jane Budi ora tau wedi apa-apa, setan apa sawedi. Andelane nang arep Cina kuwi, abran Cina kuwi motore mati dhewe. Langsung balik mlewai anu apa? Tasido, bali mulih. Ya iki kuwi ngerti Budi wedi. Nang arep Cina motore langsung mati. Nah, zaman semalam nembus pernah neng oleh lagi gur city ini loh bapak lagi rasa sesuai karo le tuku. Iya. Ambian ki rongawus tengah deh nak aku ambian. Rongawus tengah kena rongong kau gur swida nah sing kerap sok tahu entek aku gur rongong aku swida swida entelah leh ya leh oleh pas gur tuku negi gur sewu gitu ya sewu ya sewu ah es terus males wes itu gur nomor aku tak tahu leh berarti kau zaman sembilan kamu ndak muda ya padahal UMR es muda nomor kamu ndak biyen ge dodole kaya wong dodol panganan kae digelar nganggo meja ngono kuwi wis ora ana wedi-wedinan nang kono biyen. Angger sing bakul iki wedok ayu ngono laris kae nang pinggir dalan. Mantep. Wah, angger sing tuku grapyak ae wis laris ya. Oh, angger enek sing nembus mesti do dajan nang kono aku. Tahu aku tahu kan biyen kompore kan kompor minyak tanah itu kan jeblok medun ngono kae tak gotong wong loro mah kancaku ke saking gredeke ditibak ke wah gawendine rata sak jogan kae digeblek nganggo digebyur banyu mas saya jembar benine nah nang ireng anak sing ngandani kan golek gombal kuwi. Coba itu lagi mati. Wah, gredeg wis bengok-bengok ae. Nah, wong omahe iki kayu. Temboke ya kayu nek kono kaya mayoritas Belitung iki mbiyen kayu kabeh, temboke kayu. Wong ku ra wilayah tren ya wis wilayah pribumi kono, cuman omahe iki kebanyakan teko kuwi, teko kayu. Kuwi teko kayu. Asik tenan ceritane opah jane lucu banget. Wah, wisatane apik-apik kono pantene luar biasa apik-apik banget nang Belitung. Belitung e selama aku neng kono ki pantene renang bareng penak ombake soalnya enggak sebahaya kaya pantai selatan. Kono wah nyenengke pantene. Wah. Pokoke susah diungkapkan indah-indah pokoke kono. Oh, angger dolan nanti-nanti tembune nang pantai.
dolanane tembuse pantai. Neng kono iki.